Basir rahimallahu taala wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi fid dharain amin. Inda qouli ta'ala suratul Ahqaf bismillahirrahmanirrahim. Hamim. Tanzilul kitabi minallahil azizil hakim ila akhir ayat. Suratul Ahqaf utawi iki iku surat Al-Ahqaf. Makiyatun iku makiyah. Illa qul ara'aitum in kana min indillahi al-ayat. Kecuali ayat qul ara'aitum in kana min indillahi al-ayat. Wa illa fasbir kama sabaru lan kecuali lafadz fasbir kama sabaru ulul azmi minar rusul al-ayat. Wa illa wa wasainal insana biwalidayhi as-salas ayat tegese telu pira-pira ayat. Jadi kecuali tiga ayat ini semuanya turun sebelum Nabi hijrah. Lah kalau tiga ayat yang disebutkan tadi itu turunnya setelah Nabi hijrah. Yang sebelum Nabi hijrah dinamakan Makiyah, setelah Nabi hijrah dinamakan Madaniyah. Bismillahirrahmanirrahim. Wahia utawi surat Al-Ahqaf iku arba wa au khamsun wa thalathuna ayah, ana sing ngarani 34 ayat, ada yang mengatakan 35 ayat. Perbedaan biasa. Mufassir kadang-kadang mengatakan satu ayat itu satu, kadang ada yang mengatakan satu ayat itu dianggap dua ayat. Perbedaan itu biasa. Ada ayat panjang dikatakan oh itu satu ayat. Ada yang mengatakan enggak, itu separuhnya itu sudah satu ayat. Sehingga dalam menghitung ayat ada perbedaan. Ada yang mengatakan 34, ada yang mengatakan 35. Mufassir biasa berbeda, tapi tidak berbeda di dalam masalah jumlah dari bacaannya. Bismillahirrahmanirrahim. Hamim. Allahu utawi Allah iku alamu luwe weruh bi muradihi kelawan murade Allah bihi kelawan hamim. Jadi yang tahu arti sesungguhnya hamim adalah Allah sendiri. Tanzilul kitabi. Betul ya, memang betul nih. Tanzilul kitabi utawi temurune kitab Al-Qur'ani tegese Qur'an. Mubtadaun iku mubtada. Kalimat tanzilul kitabi itu adalah mubtada. Minallahi iku saking Gusti Allah. Berkali-kali Allah menekankan, menerangkan bahwa Quran itu bukan karangan Kanjeng Nabi. Quran itu memang diturunkan dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Di antaranya ini mengatakan bahwa tanzilul kitabi minallah. Al-Azizi zat kang menangan fi mulkihi ing dalam kerajaane Allah. Al-Hakimi kang wicaksana fi sunaihi ing dalam agawene Allah. Ma khalaqna ora nyiptakake sapa ingsun Allah as-samawati ing pira-pira langit wal ardi lan bumi wa ma lan barang kang bainahuma ing dalam iku tetep ing dalam antarane langit bumi illa kecuali khalqon kelawan kedadenan bil haqqi kelawan benar. Jadi Gusti Allah tidak menciptakan langit dan bumi serta di antara langit dan bumi, kecuali ada hal yang perlu untuk dipelajari atau itu bukan sesuatu yang biasa-biasa saja. Akan tetapi ada maksud dan tujuan. Apa tujuannya? Liyadulla, supaya nuduhaken sapa Allah, ala liyadulla, supaya nuduhaken apa ciptaan mau, ala kudratina, ing atase kekuasaan ingsun Allah, wa wahdaniyatina, lan keesahan ingsun Allah. Tujuan utamanya, di samping ada tujuan-tujuan yang lain, untuk membuktikan kekuasaan Allah, untuk membuktikan keesahan Allah. Itu tujuan utama. Tujuan yang lain banyak, ya, banyak sekali. Ya, yang mana tujuan-tujuan tersebut, kalau kita perhatikan, menuju kepada satu tujuan, yaitu membuktikan kekuasaan Allah, membuktikan keesaan Allah. Kalau kita mandang langit aja sudah banyak yang bisa kita pelajari. Mandang langit banyak yang bisa kita pelajari. Imam Ghazali itu di dalam kitabnya, kitab At-Tafakkur fi Malakuti Samawat wal Ard, ada kitab yang melihat langit itu ada asyru fawaid. Ada 10 faedah. Delok langit itu 10 faedah. Sampai ke apa lalu. Di antaranya adalah untuk menghilangkan kesumpekan. Sumpek-sumpek delok langit ya. Hilang sumpeknya. Apalagi sambil berkhayal. Hilang sumpeknya. Subhanallah. Subhanallah. Wa ajalin, lan mongso, musamma, kang den tentokake, kang den sebutake, ila fanaihima, maring hancure keduanya. Jadi memang dua-duanya itu diciptakan oleh Allah untuk dihancurkan. Ada saatnya nanti akan dihancurkan langit dan bumi. Ada ajalnya, ada durasinya, ada saatnya. Ila ajalin musamma. Yang tahu siapa ya? Hanya Allah sendiri. Yaumil kiamati, tegese dina kiamat. Yang dimaksud ajalin musamma itu ya hari kiamat itu. Hari kiamat itu adalah ajal yang sudah diputuskan oleh Allah Subhanahu. Walladzina, utawi wong akeh kang kafaru, kafir sapa alladzina, amma, sanging barang kang undziru, den wedeni sapa alladzina, khuwifu, den wedeni sapa alladzina, bihi, kelawan ma, minal Qur'ani, bayane sanging Qur'an iku, mu'riduna, padha mengo kabeh. Orang kafir mengo. Gitu. Walaupun diweden-wedeni kamu nanti masuk neraka, ya enggak percaya. Mu'rid. Qul, ngucap sapa sira Muhammad, aro'aitum, ana to ningali sapa sira kabeh. Artinya apa? Akhbiru, ngabarono sapa sira kabeh, ni ing ingsun. Aro'aitum yakni ngabarono sapa sira kabeh kepadaku, ceritakanlah kepadaku. Katakan, wahai Muhammad, kabarkanlah kepadaku, ma, ing barang kang tad'una ta'budun. Tad'un bimana ta'budun. Nyembah sapa sira kabeh, min dunillahi, saking sakliyane Gusti Allah. Tegese ayil asnami, pira-pira patung, duduk patung tok, pangeran liyane Gusti Allah. Wahai orang-orang yang menyembah selain Allah, ceritakanlah kepadaku bagaimana Tuhan kalian. Bagaimana Tuhan yang kalian sembah. Aruni maf'ulun awal, iku maf'ul awal. Min dunillah. Ayalasna maf'ulun awal. Aruni. Nuduhake sapa sira kabeh ing ingsun, sama dengan tadi aruni yani akhbiruni. Akhbiruni, ceritakanlah, nyeritakno sapa sira kabeh ing ingsun. Ma utawi lafat ma takkidun iku takkid. Madza khalaqu, madza khalaqu ing apa kang khalaqu nyiptakake sapa Tuhan-Tuhan mau, maf'ulun sani. Minal ardi sanging bumi, bayanu ma, bayane ma, arti daripada ma itu adalah al-ard. Ma ing apa kang za, madza ing apa kang khalaqu nyiptakake sapa mereka. Sekarang ceritakan kepadaku apa yang telah diciptakan oleh Tuhan kalian. Dari yang ada di bumi ini, minal ardi sangking bumi. Apakah Tuhan kalian yang menciptakan pohon? Apakah Tuhan kalian yang menciptakan gunung? Apakah Tuhan kalian yang menciptakan laut? Ceritakan padaku. Akhbiruni, kata Nabi Muhammad SAW. Berani kalian mengatakan kalau Tuhan kalian yang menciptakan ini semua? Tolong ceritakan. Am lahum ana ta lahum iku keduwe pangeran. Syirkun utawi sekutu, musyarakatun tegese sekutu. Fi khalqis samawati ing dalem dadekake pira-pira langit. Ma'allahi sumertane Allah. Apakah Tuhan kalian itu merupakan sekutunya Allah? Ini kalau orang-orang yang masih percaya dengan Allah. Nah, karena ada sih orang-orang kafir, yaitu kafir Mekah, orang-orang Arab itu percaya kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala sebagai Tuhannya, akan tetapi disekutukan dengan para patung-patung. Wa amutawi am bi ma'na hamzatil ingkar kelawan makna hamzatul ingkar. Itu ni nekakno sapa sira kabeh ni ing ingsun bi kitabin kelawan kitab munazzalin kang den turunaken min qabli hadza saking sadurunge iki, sadurunge Quran. Kalau memang betul Tuhan kalian yang menciptakan, tolong buktikan mana kitabnya. Mana kitab yang menceritakan bahwa bumi ini adalah ciptaan dari Tuhanmu. Ada orang yang mengatakan bahwa Tuhannya matahari misalnya. Kalau memang Tuhanmu yang namanya matahari itu yang menciptakan bumi ini, mana buktinya? Mana kitabnya? Kan mestinya ya harus ada kitab yang menceritakan loh, sebelum Quran ini. Kalau Kanjeng Nabi jelas, Kanjeng Nabi mengatakan bahwa Allah yang menciptakan ini. Buktinya apa? Ini Quran. Quran cerita. Ya, ada bukti. Lah kalau kamu mengatakan Tuhanmu yang menciptakan ini semua, buktinya mana? Ada enggak? Itu nih bi kitab min qabli hadza, sadurunge Quran ini. Au azaratin utawa baqiyatin, ya sisa-sisa tulisan-tulisan kuno. Au azaratin baqiyatin, tulisan-tulisan kuno min ilmin sanging ilmu, yu'azziru kang nglabeti, yu'azziru kang nglabeti apa tulisan anil awwalina sanging pira-pira wong sing dhisik-dhisik. Barangkali ada bekas-bekasnya orang-orang zaman dahulu, tulisannya mana? Ya, bisihati dakwakum kelawan benerake tuduhane sira kabeh, dakwahane sira kabeh, pengakuane sira kabeh fi ibadatil auzani ing dalem nyembah pira-pira reca, annaha setune reca iku tuqarribu nyedhakaken apa reca kum ing sira kabeh ilallahi maring Gusti Allah in kuntum lamun ana sapa sira kabeh iku shadiqina wong kang jujur. Kalian kan mengatakan bahwa reco-reco itu adalah yang mendekatkan diri kalian kepada Gusti Allah. Tuhanku itu Allah. Lah reco ini hanya untuk mendekatkan diri kepada Gusti Allah. Lah terus mana buktinya? Mana tulisan-tulisan? Mana kitabnya? Mana bukti-bukti dari orang-orang zaman dahulu barangkali yang bisa membenarkan pendapat kalian tersebut, argumen kalian tersebut? Tidak ada. Fi dakwakum ing dalam argumene sira kabeh, dakwahane sira kabeh, tuduhane sira kabeh, mana? Tidak ada. Waman lan sopo istifhamun bimakna nafi. Adallu waman lan iku sopo. Waman lan iku sopo adallu utawi kang luwih sesat mimman sangking wong aila ahada tegese ora ana wong siji, tidak ada siapapun orang yang lebih sesat. Adallu utawi kang luwih sesat mimman sangking wong yad'u kang ya'budu nyembah sapa man min dunillahi saking saliyane Gusti Allah, ai ghairihi tegese saliyane Allah. Tidak ada orang yang lebih sesat daripada orang yang menyembah selain Allah. Jadi orang yang menyembah selain Allah itu betul-betul tersesat. Man la yastajibu min dunillahi, man tegese wong la yastajibu kang ora iso ngabulake sapa man lahu maring wong ila yaumil kiamati maring dina kiamat, yaitu orang yang tidak bisa mengabulkan permohonannya. Wa mutawi wong akbau mutawi pangeran al asnamu iku pira-pira reco layu jibuna kang ora bisa ngabulake sapa asnam abidihim ing pira-pira wong kang nyembahi asnam ila syai'in maring suwiji-wiji yasaluna kang jaluk sapa wong akeh hu ing syai' abadan ing dalem selawase. Ya selama-lamanya ndak bakal bisa ngabulkan. Wong patung kok bisa ngabulke dari mana? Wa hum mutayung akeh an du'aihim saking nyembahe wong akeh ibadatihim tegese ibadahe wong akeh ghafiluna iku padha lali. Ya ndak mungkin eling wong reco disembah-sembah ya lali. Udah ndak tahu apa-apa. Kalau kita menyembah Allah, Allah selalu ingat dengan apa yang kita lakukan. Wa mallahu bighafilin amma ta'malun. Allah tidak pernah lupa dengan apa yang kalian kerjakan. Tapi kalau patung, ingat apa? Patung batu. Ya jelas ghafilun. Jelas ghafilun. Li'annahum karena sedune patung iku jamadun. Jamat batu. Apa sesuatu yang tidak ada ruhnya, jamat. Apa padat? Jamadun iku Pak, benda padat layak kiluna kang ora duwe akal sapa apa reca. Mereka tidak punya akal. Wa idza khusyira mongko nalikane den giring annasu sapa menungso kanu ana sapa menungso kanu ana apa reca. Ai al asnamu tegese pira-pira reca lahum maring wong akeh li abidihim tegese kaduwe pira-pira wong kang nyembahi reca a'daan iku pira-pira musuh. Besok ketika manusia itu digiring, maka reca-reca itu akan menjadi musuh bagi mereka. Bukan lagi menjadi pangeran, tapi akan menjadi musuh. Pangerannya malah jadi musuh. Gara-gara kamu, kita orang jadi masuk neraka. Akhirnya paido-paidoan ambil reco. Recone di paido. A'daan iku pira-pira musuh. Wa kanu lan ana reca bi ibadatihim kelawan ibadahe wong akeh, bi ibadati abidihim kelawan ibadahe pira-pira wong kang nyembah reca. Kafirina iku padha ingkar kabeh. Ya ingkar wong jamat, jahidina padha ingkar kabeh. Wa idza tutla lan nalikane den wacake alaihim ing atase wong ahli Mekah, ai ahli Mekah tegese ahli Mekah. Ayatuna apa pira-pira ayat ingsun Allah Al-Qur'anu tegese Qur'an. Bayyinatin zahiratin ayatuna bayyinatin hale. Pira-pira hale pertelo, zahiratin tegese pertelo. Halun iku dadi hal. Ketika dibacakan kepada mereka Al-Quran yang isinya menerangkan tentang hukum-hukum, tentang cerita-cerita zaman dahulu dan juga cerita-cerita di akhirat nanti, apa komentar orang kafir? Qala mongko ngucap alladzina sapa wong akeh kafaru kafir sapa alladzina minhum saking wong akeh lil haqi maring kebenaran ay al-Qur'ani tegese Qur'an lamma ja'ahum ketika datang semangsane teko apa Qur'an hum ing wong akeh komentare hadza utawi iki iku sihrun sihir mubinun kang pertelo. Ketika datang Quran, mereka orang-orang yang kafir berkomentar Quran itu sihir, ilmu sihir. Kok bisa? Kok bisa komentar itu sihir? Karena bisa membuat orang seperti kena sihir. Contohnya, orang yang sudah benci dengan Islam, wis gawa pedang mau membunuh Nabi, sampai di tengah jalan mendengar Quran dibaca, tiba-tiba lemes. Nah, kan kayak ilmu sihir. Kayak ilmu sihir. Banyak seperti itu, banyak, tidak sedikit. Itu tidak hanya terjadi di zamannya Nabi Muhammad saja, tapi juga di zaman ini banyak orang-orang yang akhirnya mendapat hidayah dengan mendengarkan ayat-ayat suci Al-Quran. Nah itu kata orang ini sihir, sihir. Orang yang sering ngamuk iso habis marahnya. Mulane ada satu cerita, ada orang, saya lupa namanya, sahabat, dulu mencari Nabi Muhammad, tujuannya ya begitu, mau membuktikan sebetulnya siapa sih Nabi Muhammad itu. Begitu sampai di Mekah tanya-tanya, ya kalian tahu enggak Nabi Muhammad itu yang mana? Oh, orangnya biasanya ada di masjid, biasanya di sandingi Ka'bah, di situ biasanya orang ini. Cuman kamu hati-hati, jangan kamu dengarkan apapun yang dibaca. Itu tukang sihir itu. Akhirnya apa? Begitu menjumpai Nabi SAW, Nabi membaca Al-Quran, langsung lemes, menyatakan masuk Islam. Kena sihir. Kata orang kafir kena sihir. Sihir. Padahal itu dapat hidayah dari Allah Subhanahu wa taala. Itu komentarnya orang kafir. Jadi komentarnya orang kafir ini sihir ini. Bayyinin kang pertelo, zahirin kang pertelo. Am bermakna bal, wa hamzatil ingkar lan hamzah ingkar. Bal balik, bahkan yaquluna ngucap sapa wong kafir. Iftaro, bikin-bikin, iftaro itu bikin-bikin, bohong. Ai Al-Qur'an tegese Quran, iftaro gawe sapa Nabi Muhammad, yani iftarahu ay Al-Qur'anu tegese ay Al-Qur'an atau Quran. Kul ngucap iftara yani gawe sapa Nabi Muhammad, ngarang sapa Nabi Muhammad hu ing Al-Qur'an. Masya Allah, kita ini Allahumma hawalaina wala alaina. Ya Allah, mudah-mudahan ini hujan barokah, bukan hujan musibah. Mudah-mudahan ini hujan manfaat, bukan hujan azab. Amin ya rabbal alamin. Qul ngucapo sira Muhammad, in iftaraitu lamun ngarang sapa ingsun hu ing Quran, ya fardhu umpamane fala tamlikuna mongko ora miliki sapa sira kabeh li maring ingsun minallahi sange Allah, ai min azabihi sange azabe Allah syai'an ing suwi-suwi, ai la taqdiruna tegese ora bakal kuwasa sapa sira kabeh ala dafaihi ing atase nolake azab anni sange ingsun in azabani iza azaba nalikane nyiksa ni ing ingsun sapa Allahu Gusti Allah. Taruhlah umpamane memang aku yang ngarang, toh apa akibatnya buat kalian? Tidak, kalian tidak akan mampu untuk menolak azab yang turun kepadaku. Kalau memang itu betul-betul karanganku, aku diazab Gusti Allah, dan kalian tidak akan mampu untuk menolong aku. Fala tamlikuna, kalian tidak akan mampu. Kalau memang umpamane loh, umpamane ini karanganku sendiri, ya aku sudah wassalamah. Wis ndang ini sudah hilang saya. Kalian tidak akan mampu menolong saya. Wala tamlikuna li minallahi syai'a. Huwa utawi Allah iku a'lamu luwe ngerti bima kelawan barang tufiduna takuluna ngucap sapa sira kabeh fihi ing dalem ma fil Qur'ani, takuluna ngucap sapa sira kabeh fil Qur'an ing Qur'an. Kafa cukup bihi kelawan Allah Ta'ala, ma Allah mahlur sapa Ta'ala apane syahidan seksine. Aku tidak butuh kesaksian kalian, cukup Gusti Allah yang bersaksi bahwa Al-Quran ini memang betul-betul dari Allah. Cukup. Ucapanmu tidak ada artinya. Huwa a'lam, dia lebih tahu. Dia lebih tahu. Kalau memang saya ini bohong, pasti saya sudah hancur. Akan dihancurkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Oh, nyatanya enggak ini, kata Nabi Muhammad. Nyatanya saya selamat. Saya tidak butuh kesaksian kalian. Kalian bersaksi atau tidak, tidak masalah. Huwa a'lamu, Allah Maha mengetahui. Jadi Allah mau mengajari kita semua kalau berdakwah kepada seseorang, kita tidak perlu harus diikuti, tidak perlu. Yang penting kita sampaikan. Orang mau ikut terserah, nggak ikut terserah. Orang mau bener, benerkan terserah, bohongkan terserah. Yang penting kita hanya melaksanakan perintah dari Gusti Allah. Selesai, huwa a'lam, dia lebih tahu. Jadi enteng, kita tidak perlu harus repot-repot mikirke. Kalau tidak kepikiran kita, dicaci maki orang kepikiran, hah? Dinyek wong kepikiran. Akhirnya kepikiran, tambah kepikiran, tambah kepikiran, stroke. Kakean mikir. Wa alam. Dialah Allah yang lebih mengetahui. Selesai. Percaya ya karepmu, ora percaya ya karepmu, nrimo ya monggo, ndak nrimo ya monggo, kafa bihi syahida. Wa kafa bihi syahidan baini ing dalam antarane ingsun wa bainakum lan ing dalam antarane sira kabeh wa huwa utawi Allah iku al-ghafuru zat kang akeh ngapurane liman maring wong taba kang tobat sapa man ar-rahimu zat kang akeh welase bihi kelawan liman taba falam yu'ajil mongko ora nyepetake sapa Allah kum ing sira kabeh bil uqubati kelawan siksa. Sebetulnya ya, kalau Allah itu tidak maha penyayang, tidak maha pengasih, kita dosa sekali saja sudah habis gitu. Sudah habis gitu. Tapi Allah Maha Rahman, Allah Maha Rahim. Jangankan sekali, sak gunung, sak bobote bumi kita berdosa, Allah tidak menyiksa. Dan Allah masih menunggu barangkali mau bertobat. Jika bertobat, maka dihapus semua dosanya. At-taib kaman la dzanbala. Orang yang tobat seperti orang yang tidak punya dosa. Sampai ada yang mengatakan bukan Allah bukan hanya ghafur, Allah Maha Pengampun ya. Dan lebih lagi yuhibbut tawwabin. Gusti Allah seneng be wong tobat. Seneng. Bukan apa? Yuhibbut tawwabin. Seneng dengan orang-orang yang tobat. Bukan taib loh. Taib itu orang tobat. Tawwab. Apa tawwab? Tawwab itu sering tobat. Berarti dia itu sering baleni. Tobat, baleni neh, tobat, baleni neh, tobat, baleni neh. Ikut saja kita terima begitu. Masih diterima. Nah kalau taib itu kan orang tobat. Ini enggak tawwab. Itu sudah sering gitu. Salah, tobat neh, salah, tobat neh, salah. Ya karena manusia itu makhluk khata' wan nisyan. Menungso iki yo ngene salah, ngene lali. Mulane jangan putus asa. Sebesar apapun dosa, sebanyak apapun kita mengulangi, jangan pernah putus asa. Jangan pernah berhenti untuk bertobat. Karena Allah seneng yuhibbut tawwabin. Oh, nek ngono ya dosa terus ae. Oh, lah sing dosa wae disenengi, apalagi yang ndak dosa, ya luwih disenengi neh. Itu yang berbuat dosa itu disenengi Gusti Allah, apalagi yang tidak pernah berbuat dosa. Semakin sedikit dosa kita, semakin kita dicintai oleh Allah Subhanahu wa taala. Gitu loh, saking hebat, saking tawab, saking ghafurnya. Jadi bukan hanya ghafir, bukan hanya memaafkan, tapi ghafur, sangat maha pemaaf. Kul ngucap Muhammad, Ma kunta ora ana sapa ma kuntu ora ana sapa ingsun bid'an iku badi'an wong kang gawe apa namanya goroh minar rusuli, hanya kawitan ngawiti bid'an iku kang ngawiti minar rusuli ay awwalu mursalin tegese kawitane wong kang den utus. Qad sabaqa teman-teman wis disi qabli dalam sadurunge ingsun katsirun sapa akeh minhum sanging rusul. Fa kaifa mongko hale kaya apa tukadzibu boroake sapa sira kabeh ni ing ingsun. Ma kuntu bid'an minar rusul, aku ini bukan orang pertama daripada rasul. Sebelumku banyak rasul-rasul. Kenapa kalian kok aneh memandang saya aneh? Oh, sadurunge aku ya akeh rasul. Wa ma adri lan ora weruh sapa ingsun ma ing barang yufalu kang den agawe apa bi kelawan ingsun wala bikum lan ora kelawan sira kabeh fid dunya ing dalem donya. Akhruju ana ta metu sapa ingsun min baladi sanging negara ingsun ampuk ketal utawa den pateni sapa ingsun kama kaya barang kang fuila den lakoni apa bil anbiya'i kelawan pira-pira nabi qabli ing dalem sadurunge ingsun. Autarmuni utawa nglempari sapa sira kabeh ing ingsun bil hijarati kelawan watu au yahsibu utawa rusak sapa au yuhsaf bikum au yuhsafu bikum kaum mukadzibin au yahsibu utawa menghancurkan sapa Allah bikum kelawan sira kabeh kaum mukadzibin kaya pira-pira wong kang dustake qablakum ing dalem sadurunge sira kabeh. In attabi'u ma attabi'u ora ngetutake sapa ingsun illa ma kejaba barang yuha kang den wahyuake apa ma ilaya maring ingsun ai Al-Qur'an tegese Qur'an wala attabi'u ora gawe sapa ingsun ora ngarang sapa ingsun min indi sanging sandinge ingsun saean iki wa ma ana lan ora ana sapa ingsun illa nadhirun kejaba iku wong kang meden-medeni iku wong kang memberi indar iku wong kang memberi peringatan mubinun kang pertelo bayyinul indari tegese pertelo apa namanya peringatannya. Aku tidak tahu apa yang akan terjadi pada diriku dan tidak tahu apa yang akan terjadi pada diri kalian. Apakah aku akan diusir dari sini? Apakah aku akan mati terbunuh seperti nabi-nabi sebelum aku? Atau kalian akan melempari aku dengan batu? Atau Allah akan menghancurkan kalian seperti orang-orang dulu? Aku tidak tahu. Karena itu belum terjadi. Karena belum terjadi. Ma'adri, aku tidak ngerti. Apa yang akan terjadi dengan diriku? Apa yang akan terjadi dengan diri kalian? Ma'adri wa ma'adri ma yuf'alu bi wala bikum. Aku hanya mengikuti Al-Quran. In attabi'u illa ma yuha ilayya. Titik. Saya selain itu tidak ngerti. Saya hanya mengikuti Al-Quran. In attabi'u illa ma yuha ilayya. Wa ma ana illa nadhirun mubin. Tidak ada tugasku kecuali hanya menyampaikan kepada kalian. Selesai. Aku tidak ngerti apa yang bakal terjadi pada diriku. Apakah aku akan terusir? Apakah aku akan terbunuh? Atau apakah aku akan kamu lempari batu? Ya, apakah justru kalian yang akan dihancurkan oleh Allah seperti umat-umat zaman dahulu? Wallahu a'lam. Saya tidak tahu. Karena memang belum terjadi. Tapi ternyata apa yang terjadi? Nabi keluar dari kota Mekah. Tidak terbunuh seperti Nabi Yahya. Nabi Yahya terbunuh, Nabi Zakaria terbunuh. Itu Rasul. Masih banyak nabi-nabi yang terbunuh, dibunuh oleh Bani Israel. Itu yang Rasul dua, Nabi Yahya sama Nabi Zakaria. Dan masih banyak para nabi-nabi yang dibunuh oleh Bani Israel. Itulah riwayat daripada Al-Quran. Qul ara'aytum wallahu a'lam. Al-Fatihah. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alamin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Sallallahu alaihi wasallam.